kok nang gas piana. Ya ngecat aja nih muter-muter. Yakin. Tapi ngajar wah. Orangnya lagi rapid kok lah. Ini apa? Apa ya? Hah? Main tahu. Iya. Bukan main ngono. Iki lho. Lah, Oh, kapan itu main sampai ya? oke siap. Oke siap. Lawas yo wis ya wis. Lawas ya. Rokok. Apa? Pasukan. Niku sing bukan dari santri kulo niku boten napa-napa kok panjenengan niku. Mriki sedaya. Wong niku jatuh niku kok panjenengan. Saya mriki sedaya.
tambahnya bareng dibayar bareng kabeh pinter akeh sing pinter iki kabeh kancane dhewek ayo diterusna bareng-bareng kowe sing jabat dilebokna bae men aja paling slabri